nggone ngembangake seni tradisi utamane wayang kulit iki, bakal awake dhewe sing kapitunan. Ngono. Mula dongaku Pak Haji Sumanto ora mung iki. Iki isih kira-kira 5 tahun punjul kira-kira dadi ketua DPRD Jawa Tengah. Muga-muga sak suwene dadi pimpinan DPRD. Syukur besok munggah level ana ing nasional wayang kulit direngkuh karo Pak Haji Sumanto. Ngono ya, Pak. Mula kanca-kanca dalang kuwi ngarani entuk Pak Haji Sumanto kuwi bapak wayangnya Jawa Tengah, utamane bapak wayangnya Kabupaten Karanganyar. Ora mung bapak wayang Kabupaten Karanganyar, Pak Haji Sumanto kuwi bapak pembangunane Kabupaten Karanganyar. Ngono ya, Pak. Jane nek nyawang piyayine iki ya wis biasa lho. Lah iya. Ya wis meneng klemak-klemek. Mong sektine ora umum. Lah iya. Mula kanca-kanca ngemper nek ngarani Pak Haji Sumanto kuwi Bapak Bejo Sumanto. Lah iya. Bengi iki, Nduk, kanca dalang mlumpuk Ibu Swarawati, Mbak Sulistyarini, kuwi asli saka Kabupaten Wonogiri. Saiki wis hijrah ana ing Lalung Kabupaten Karanganyar. Terus tengah kuwi Mbak Laras saka Kabupaten Wonogiri. Saiki mapan ana Gondangrejo Kabupaten Karanganyar. Terus kae Mbak Ika saka Kabupaten Kebumen. Saiki wis omah-omah ana ing Jaten Kabupaten Karanganyar. Sebabe apa kok Karanganyar kuwi menarik karo kanca-kanca seniman. Lah iya, slogane Karanganyar kuwi tentram. Besar piye wae manggon ning Karanganyar kuwi apa meneh ana sing ngarani Karanganyar kuwi bumi Sunan Lawu. Lho tenan lho. Bumi Sunan Lawu. Papane adem, hawane tentrem, hawane ayem. Angger manggon Karanganyar kuwi wis maknyus ngono. Lah iya, mula kabeh dalang-dalang ya pengin omah ning Karanganyar. Sing gender kuwi dalang Klaten pengin omah ning Karanganyar. Sing nyaronke dalang Pacitan pengin omah ning Karanganyar. Dalang Klaten Hanan Sinardaya ya pengin omah ning Karanganyar. Muga-muga Karanganyar dadi omahe para dalang sak Indonesia. Ngono ya, Mak. Bengi iki sing baku, Nduk, ucap syukur nang ngarsaning Gusti dene acara sosialisasi kebijakan publik lewat seni tradisi sing diajarni saka Bapak Haji Sumanto isih lestari. Muga-muga terus ngrembaka, terus ngumandang ora mung Karanganyar, ora mung Jawa Tengah, yen perlu program iki ngumandang saindenging jagat. Ngono ya, Mak. Gamelan digelar, wayang digelar, mung karya awake dhewe sepira nggone bakal ngetok lan budidaya nguncarakake budayane awake dhewe iki. Ngono. Gandeng mau Bapak Haji Sumanto durung kepareng-paring pangandikan ora ketang sak klimah diaturi paring pangandikan. Monggo Pak Haji Sumanto Mataram, Cok. Iku kalakone kandilaku